Wakod atmam taha khali teman-teman nyempurna aken siro kabeh ing sholat woiro alimin khali orang ngerti tazidu iku nambahi siro ikhtiaton krono hati-hati rokatan ing sak rokaat bakda rokatin sak wisi sak rokaat ngeten terus oleh kita berusaha supaya sholat kita niku dadiyo sholat sing sempurna nggih tur ngerti ngaten dados oleh kita sholat iku ngerti nek kita niki sholat mboten kok ghoiro alimin tapi kita sing dikarepaken ngertenono nek kita niki sholat ati-atin oleh ruku iku dalam persiapan kita badine sujud nggih dados diantawisipun menawi kita sholat kados dini dari awal sampai akhir niku sing kudu koyok mantepe nang ati ngateni badani kita takbiratul ihram kita ikrar nduk kadang ngateni ku terus kita pun lali ya diwaca ya Al-Fatihah ya diwaca surate ya diwaca tapi ten manah mboten enten melebeti ngaten. Nah, hati-hati nalikane kita ruku, nalikane kita sujud, ngaten. Dadi setiap rakaate monggo kita sami-sami hati-hati. Nek kapan kita dadak oleh salat niki lali mboten nenten madhepe nang Allah, fawailaka. Mongko cilaka sira, tadri ana ta weru sira. Man utawi sapa? Tunajihi kang munajat matur sirohu ing man mu'ridon halimingu siro wabaina yadaya lan ing dalem ngersani siro iku man sopo tanhani kang nopo koyok jungkung bungkuk siro ghoiro mukhbitin hale ora andap asor jare dawe Kiai Ismail Al-Mukri ngene yo sampean nek salat moro lali dak ngerti iki mau rokok tanpa ana tembuse nang ati dawe Kiai Mukri napa Ismail Al-Mukri ciloko sira sing kok depi ku lu sapa sing kok jaluki ku sapa ngeten kita niki rokok sujud sing kita madep oleh kita nyuwun iku nang sapa bahkan ngriki dipun terangaken tuhoti buhu iya kana butu mukbila ala ghairihi fi hali ghairi daruratin tuhoti buhu matur ngomong nek gampangi ngoten sirahu ing dat hu ing man Allah iya kana butu namung datang panjenengan ya Allah nak budu kulo nyembah mukbilan hali madep siro ala ghoirihi ingatasi liyane Allah fima ing dalam sholat li ghoiri dorurotin krono urauno dorurot sing kita waco iya kana budu madep kita walau roda lamun bale aken sopo man wong najaka kang munajat kang ngomong sapa wong ka ing sira lil ghairi maring liya torfahu ing mripate wong diumpamaaken sik ta umpamane sampean jaluk nang wong sing wonge ki mau ana ngarep sampean tapi dadak sampean dak madhep nang wong ki mau ibarate lho kita niki mendayoh nang gone wong sing paling terhormat oleh kita niki sowan jaluk nopo tapi dadak madhepe dak nyang wong sing kok jaluk iku mau ya apa iku wong lho nyaten gambarane tapi sing kok jaluki sing kok nalikane sampean salat iya kana budu iku Allah sing kok sembah sing gawe sampean sing nguwahi sampean apa sing dadi butuh sampean dadak sampean mengu boten madhep nang Allah atine ya apa nah, kaya kita-kita niki dipun engetaken kados ngaten kalian Kiai Faqih kalian Al-Faqih Kiai Ismail
tamayyazat min ghaidin mongko muring-muring sira man krana min ghaidin krana napa nggih gregetane ati sira alahi ngatasi wong wa ghairatin lan cemburu dados koyok nah yo apa dak muring-muring ta sira kapan ana wong jaluk lho ibarate nang awakmu dadi penggede terus ana ibarate bawahan sampean sing jaluk permohonan apa tapi dak madhep oleh jaluk iki mau kira-kira kon ge apa gregeten tah atimu nah ngoten amma tastahi ana to ora isin sira mimalikil mulki saking dat kang rajani piro-piro kraton ayaro yon krono yento ningali siro ayaro krono yento ningali sopo malikil mulki sududaka ing mengu siro anhu saking malikil mulki ya koli lal muru ati wong kang titik nopo nih koyok titik mur sifat muru ae nge dados koyok kita genuun sewu para mitra suara kiri yang kami hormati kita niki terus diilingaken gak isin ta sampean sing kok depi ku maliki yaumiddin sing miliki sing rajani malikil mulki dat kang ratoni piro-piro kraton piro-piro kerajaan dada ati sampean mingo boten madep nangarsani Allah jajal yo angen-angenen niki kabeh minangka usaha oleh kita nata ati sing kita waca kali ana jerone ati kita niki nggih boten kathah bedone ngaten mula dawuh Kiai Ismail ilahi du Gusti ihdina mugi paring pituduh panjenengan naing kula Fiman sartani tiang hadaita kang sampun paring pituduh panjenengan wahud lan ngalap panjenengan bina kelawan kita ilal haki maring perkoro kang bener nahjan ing dalan fi sawa itori koti kang tetep ing dalem jejeke dalan tolajeng namung nyaket nyuwun dateng Allah Ta'ala panjenengan paringi pitedah kula ya Allah sak boten-botene tambah tuwa umure tambah khusuk salate ngaten nek kita nata kaya apa sujude kaya apa rukuke la iku kabeh minangka dalane supaya kita niki bisa salat khusuk kaya apa sing kita waca nah sing penting malih kaya apa nata ati kita sak boten-botene dalane khusuk apa sing kita waca kita niku ngerti nah milo kangge nopo terutami kangge sedoyo tiang sepuh nopo niku tiang sepuh wonten keluarga opo tiang sepuh dalam masyarakat oleh noto dumateng warganipun keluarganipun titik ake diwurui maknani sholat tapi sak boten-botene cek iso nambahi kekhusuane opo yo maknani dungo iftitah opo yo maknane surat Fatihah opo yo didikake maknane surat sing kita waca ngeten opo maknane ruku opo maknane iktidal lan sak teruse niki minangka nambahi kekhusuane kita salat sampun khotimatun utawi iki pungkasan fil adzkari kang tetep ing dalem piro-piro zikir al maksurati kang maksur tegese kang wis diterangaken kali Kanjeng Nabi. Ba'da sholati sakwise sholat al maktubati kang den wajibaken. Nggih, dados kita diwuruk marine sholat iku lho nang ojo mlayu. Apa ya sing diwaca? Wis sholate kaya ngoten niku wau. Ono ati gak ono madhep mantepe nang Allah. Dadak mari salam murung keciprat melayu dak kate ana apa sing diwaca padahal jarine Kanjeng Nabi
Donga ingkang kita waos, donga ingkang kita suwun dhateng Allah Ta'ala badani salat, insya Allah boten dipun tolak kali Allah Ta'ala. Bahkan selama kita salat, lak ngoten enten dawuh. Selama kita salat, kita niku didampingi kali malaikat. Nalikane kita ndonga, malaikat sing dampingi kita melok amin, amin. Malaikat tidak nyingkir selagi nih kita dereng ngadeg nalikane bakda salat. Ngoten. Mila titi akeh. Ngoten, dados umpamane aku repot e penggaweane akeh. Yo titi mawon senajan tak istighfar ping telu. Tapi kita niki oleh njaluk sepuro. Dadi ojo nganti salate sing dilakoni ki mau wis mboten karuan arah mujure. Dadak mari salat dak kadhe njaluk sepuro. Malaikate jange nyatet apik iku terus ya nopo ki wong iki ya apa yo? Salat tapi kok yo koyo ngene, mari salat dak kadhe ana njaluk sepuroe. Nah, kadoso ngoten. Mila terus ngriki dipun terangaken. Donga utawa zikir sing kita waca badane salat diwuruk kali Kanjeng Nabi rawang wis nyeritakaken sapa Imam Turmudi. An Abi Umamah saking Abi Umamah kiladen aturaken li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Abi Umamah niku takon ten Kanjeng Nabi, ayu duai asma. Ayu duai utawi nopo? Ayu duai utawi nopo donga? Ngoten tegese ngoten wiritan donga. Asma'u kang luwih den pirengaken dening Allah Ta'ala. Donga nopo Kanjeng Nabi sing paling dipirengaken kali Gusti Allah? Donga kapan sing kula waca utawa donga nopo sing paling dipun ijabahi, paling dipun pirengaken dening Allah? Kula dawuh Kanjeng Nabi, jawfal lailil akhiri. Ya iku donga ing dalem tengahe wengi kang kari. Ngeten, sing sering kita nopo kita pirengaken sepertiga malam akhir. Ngeten, waktu buros solawatil maktubati. Donga sing paling diijabahi kali Allah yaiku donga sakwise sampean ngelakoni salat wajib. Ngeten, iku gak bakal ditolak kali Allah Ta'ala. Kita wis keadaane suci, mari salat. Ngeten niku sik madhep kiblat, sik nutup aurat, dadak gelem donga, gelem wiritan, iku dak bakal ditolak kali Allah. Kula wis dawuh sapa An-Nawawi, Imam Nawawi. Ajma'a ajma'a khali mufakat. Sapa al-ulama'u pira-pira ulama. Alastighbabi dzikri ing atase kesunatane dzikir. Wa doa ilan dungo ba'da sholati ing dalem sakwise sholat. Faminat zikri mongko iku setengah saking zikir. Wis dikelompok no kali poro ulama. Kita niki wis kare enai. Wis ditatak no kali poro ulama. Bungo opo yo sing didawuh no kali Kanjeng Nabi. Kita mboten kadek madosi dawe Kanjeng Nabi niku pirang-pirang. Sing diwoco Kanjeng Nabi pirang-pirang. Poro kiai, poro ulama rumiyin, ngoten poro fukoha, sampun ngempalaken kilo, sampun tak urui, dungo-dungo, wiritan, marini sholat, sing diwucalaken kali Kanjeng Nabi. Wis ditoto, kita kantun ngamalaken. Nopo, ngeten dipunterangaken ngriki, faminat zikri al-maksuri, setengah saking piro-piro saking dzikir al-maksuri kang den kang maksur ngeten nggih tegese kang den pendet saking hadis ma utawi hadis kharajahu kang nyeritakaken hu ing ma sapa Ibnu Sunni wa Abu Ya'la anil Bara'i qola qola Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh sapa Kanjeng Nabi man utawi sapane wong istighfaro kang jaluk sepuro sapa wong Allah ing Allah duburo kuli salatin sakwise saben-saben salat salah samarot ping telu. Sapa bae sing gelem jaluk sepuro nang Allah marini salat wajib iku lho ping telu.
Fakola mongko dawuh sapa man napa istighfar sing koyok napa ing lafat astaghfirullah alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Kadang-kadang tiang astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Diwaca ping telu astaghfiru kula nyuwun ngapura Allah ing Allah alladzi dzat la ilaha kang ora ono pangeran kang patut disembah sapa ilahwa kejaba namung Gusti Allah al hayyu kang gesang al qayyum kang jumeneng. Wa atubu lan tobat kula ilaihi maring Allah. Janjini Kanjeng Nabi wufirat dunubu mongko den sepura apa dunubuhu pira-pira dosane wong. Wa ingkana senajan ana sapa wong kukod faro teman-teman melayu sapa wong minazahfi saking perang biyen nalikane Kanjeng Nabi jare Kanjeng Nabi dosa gedhe ku diantarane apa lari dari peperangan. Iki terus sedawi Kanjeng Nabi senajan nota wong iki mau dosane melayu teko peperangan. Wa yazidu lan nambahi sapa wong fihi ing dalam istighfar al-azima ing lafat al-azima ba'da subhi wal maghribi sakwise salat subuh lan sakwise salat maghrib astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Pun setunggal nggih diwaca ping telu saben-saben mantun salat. Malah dawuh kitab nek salat subuh badane salat subuh kali salat maghrib ditambahi astaghfirullahal azim. Wa muslimun lan wis nyeritakaken sapa Imam Muslim sahih kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ana sapa Kanjeng Nabi idan sorofa tatkalani rampung buyar tegese ngimpun mari sapa Rasulullah min salatihi saking salate Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi lho sing mboten duwe dosa iku nek mantun salat istighfar jaluk sepuro Kanjeng Nabi salasan ambal ping telu ngeten jaluk sepuro nanggone Gusti Allah badane jaluk sepuro wako lalan dawu sopo Kanjeng Nabi Allahumma antas salam wa minkas salam tengriki kalimate tabaruk taya dal jalali wal ikram la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Allahumma la mani'a lima a'toita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la radda lima qadaita wa la yanfa'u dzal jaddi minkal jadd wa la haula wa la quwwata illa billahil azim. La ilaha illallah la na'budu illa iyyah lahun ni'matu wa lahul fadlu wassana'ul hasanu la ilaha illallah mukhlisina lahuddina walau karihal kafirun. Kanjeng Nabi wiritani nggih sing ditiru kali kita-kita niki mari wirit mari salat oleh kita maca donga mboten maca ya donga. Kita ngerti apa maknane badane istighfar Kanjeng Nabi terus maos Allahumma antas salam nggih dungane Kanjeng Nabi Allahumma duh Gusti Allah anta utawi panjenengan iku assalam zat kang paring keselamatan wa mingkalan saking panjenengan assalam utawi keselamatan tabarokta napa mundak barokah ngeten panjenengan ya zat atau paring barokah panjenengan
Ya zal jalali duh datang keagungan sifat keagungan wal ikram lan sifat kemuliaan. La ilaha ora ono zat kang patut disembah sapa illallah kejaba namung Gusti Allah wahdahu khalis wijine Allah la syarika kang boten wonten sekuton iku maujud lahu maring Allah. Lahu iku tetep kedue Allah al-mulku utawi kerajaan walahu lan iku tetep kagungane Allah alhamdu utawi puji wa huwa utawi Allah iku ala kulli syai'in ing atase saben-saben wa huwa utawi Allah ala kulli syai'in ing atase saben-saben suci iku qadirun kuwasa. Sampun kita waca Allahumma antas salam wa minkas salam panjenengan pamane ditambahi wa ilaika ya utus salam fahayyina rabbana bisalam tabarok tarobana wa ta'alaita ya dal jalali wal ikram. Oleh niki wau Allahumma antas salam wa minkas salam tabarok ya dal jalali wal ikram. Ngeten Allahumma lamani alima aktoita Allahumma dukusti lamani a wonten-wonten kang saged nyegah lima dateng perkawis aktoita kang sampun paring panjenengan wala muktialan wonten-wonten kang saged paring lima dateng perkawis mana kang nyegah panjenengan wala rodalan wonten-wonten kang saged nolak kodoita kang sampun mesteaken panjenengan wala yang fa'u lan wonten saged manfaati dal jati ing tiyang kang duweni nopo kemuliaan ngoten nggih nopo kekayaan nopo keagungan mingkas saking panjenengan opo aljatu kemuliaan wala haula mboten wonten reko daya iku maujud wala kuwatan mboten wonten kekuatan angsane kita nglakoni taat wala haula mboten wonten reko daya angsane kita ninggal maksiat wala kuwatan mboten wonten kekuatan angsaan napa ing ngatasi kula nglakoni taat illa billah kejaba kelawan pitulunge panjenengan ya Allah al-aliyyi kadzat kang maha luhur al-azimi tur zat kang maha agung. Wiritani Kanjeng Nabi kula panjenengan diwuruk waca niku yo iku donga sing wis diwaca kali Kanjeng Nabi dadi mari salat leren perkara nopo jaluk sepuro kita nang Allah kados niki wae oleh kita sambat maduli nang Allah iku dadi donga nek sambate nang wong dadine ngersula lak ngoten kita mantun salat sambate nang Allah jaluke nang Allah ngaten insyaallah donga mari salat mboten bakal ditolak kali Allah taala. La ilaha illallah wala na'budu illa iyyah ngoten mboten wonten zat ingkang kula sembah namung dhateng panjenengan ya Allah lahu kang iku tetep kagungane Allah apa nikmatu kenikmatan walahu lan iku tetep kedue Allah apa al-fadlu kanugrahan wasana ulan lan napa pengalem al-hasanu kang bagus. La ilaha illallah mukhlisina lahuddin walau karihal kafirun wahua katan dawuh malih saking Imam Muslim kola dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadis malih kan dipun ceritakaken saking Imam Muslim Kanjeng Nabi dawuh man sabbahallaha fi tuburi kulli salatin salasan wa salasina wa hamidallaha salasan wa salasina wa kabbarallaha salasan wa salasina wa qula tamamal mi'ati la ilaha illallahu wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Terus dawuh Imam Muslim Kanjeng Nabi dawuh sapa bae sing mari salat gelem maca tasbih 33 subhanallah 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 nggih
ping 33. Wa hamidallaha salasan, muji nang Allah alhamdulillah alhamdulillah ping 33. Wa kabbarallaha, Allahu akbar Allahu akbar ping 33. Dijangkepi situk dadine 100. Apa? La ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku walahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Sampun panjenengan amalaken sedoyo 33 dijangkepi 100 kelawan dikir la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Jare Kanjeng Nabi ghufirat dunge, tapi oleh kita salah yoake jalui sepuro itu diparingi gampang dalami wufirat mongkotin sepuro opo koto yahu piro-piro kesalani wong wa ingkanat senajan ono opo koto ya iku mislaza batil bahri diumpamak noko yoake untui sepuro. Lah cuma kita angen-angen diumpamak no koyok dosa sing akeh sing disepuro sebab songko wiritan iku jari Kanjeng Nabi senajan no koyok untuke sekoro untuk iku senajan no wake koyok apa tapi enteng bobote. Jadi dosa sing cilik-cilik nek dosa sirik gak iso kali wiritan niki wau ya kudu ditobati balik maca syahadat malih. Nek dosa nang wong ya njaluk sepuro nang wong boten kenek dibu sekali wiritan niki wau iku dosa wa ingkanat misla zabatil bahri. Iki umpamakno kali Kanjeng Nabi senajan taake kaya untuke segoro wenteng untuke segoro berarti dosa sing cilik-cilik senajan umake kaya apa entek disepuro kabeh kali Gusti Allah. Wa rafi'i dawuh Imam Rafi'i kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ida sholaitum tatkalani sholat sopo sirokabe sholat al-fardi kelawan sholat fardu fakulu mongko ngucapo siro munium nopo dawuo moco siro fi akibikuli sholatin ing dalem ngiring-ngiringi saben-saben sholat. Jadi nek mari sholat leren wiritono napa asaro marot jari dawi Imam Rafi'i Kanjeng Nabi sing dawuh marine salat iku yo maca ping 10 apa la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Nah diwaca ping 10 ono sing maca ping 3 nek ping 3 nggih niku wau malah maca pisan badane tasbih napa tahmid takbir wau iki malah ditambahi maneh diwaca ping 10 sak pinten ganjarane yuk tabulah mongko den tulis lahu maring wong minal ajri saking ganjaran ka'an nama akorokobatan koyok-koyok wong iki mau merdeka no ing budak ngoten. Tadi saking akeh biyen lak ngoten nggih zamane Kanjeng Nabi dak ono kelakuan mulya koyok merdeka no budak saking oleh Kanjeng Nabi berantas koyo apa cek edak ono perbudakan ngaten alhamdulillah nggih sak mangkin pun boten wonten saking gedene ganjarane wa yazitulan nambahi sapa wong fima ing dalem lafat yuhyi wa yumitu biyadihil khair ba'da subhi wal asri wal maghribi. Dados la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu biyadihil khair wa huwa ala kulli syai'in qadir. Ngapain pun wal harisu lan nyeritakaken sapa Haris bin Umar nggih an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam saking Kanjeng Nabi inna fatihatal kitabi sak temeni kawitani atau pembukaane kitab Al-Qur'an
Tapi maca Fatihah sing dimaksudno inna fatihatal kitabi sakwise ben apa sak temene Fatihah wa ayatal kursi lan ayat kursi wa syahidallaha lan ayat syahidallahu wa syahidallahu lan ayat syahidallahu ilal islami tumeka maring dawuh Allah taala Islam napa niku nggih kita nek wiritan cerose dawuh imam napa dawuh saking Haris bin Umar Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam niku kapan salat ba'da salat nggih mboten lali oleh maca surat Fatihah. Ba'dane Fatihah lajeng maca ayat kursi, ayat kursi sing sering-sering kita waca. Lajeng maca ayat syahidallahu annahu la ilaha illahu wal malaikatu wa ulul ilmi ko imam bilqis la ilaha illahu wal azizul hakim inna dina indallahil islam. Nah teko ngriku iku ayat Quran nah mboten lepat ten kene surat Ali Imran. Lajeng ditambahi male wa kulillahumani ilah hisabin maring ayat hisab tumuki hisab kulillahumma malikal mulki tu'til mulka mantasa wa tanzi'ul mulka min mantasa wa tu'iz mantasa wa tudhillu mantasa biyadikal khair innaka ala kulli syai'in qadir tulijul layla fin nahari wa tulijul nahara fin layli wa tukhrijul hayya minal mayyiti wa tukhrijul mayyita minal hayyi wa tarzuqu man tasya'u bi ghairi hisab. Nah, niku nggih pun sering kita waca iku dadi wiritane kita nek salat ilahi rabbi maulana subhanallah lha ngoten niku nggih jari Kanjeng Nabi nek kita gelem mari salat iku maca Fatihah ayat kursi syahidallahu wa'u ngantos inna dina indallahi islam tambahi maliku lillahumma sampak nopo wayar suku mantasa upi wairi hisab jari Kanjeng Nabi iku mu'allakat mu'allakotun dan gantungaken ma opo ngeka setuyo wa'u antak ma setuyo wa'u bainahunna antarani kabeh sing kita waca wa bainallahi lan antarani Allah apa hijabun aling-aling. Lah nek kapan kita maca ayat niku wae kulna matur kita ya Rabbi du Gusti atuh pituna punapa napa ngandhapaken panjenengan na ing kula ila ardi katumugi maring bumi panjenengan wa ila man lan maring wa ila lan dumateng tiang yaksika kang maksiat sapa man ka ing sira ola dawuh sapa Allah taala Gusti Allah bi demi keagungan ingsun alif sumpah ingsun layak ra'ukunna ora maca sira kabeh layak ra'ukunna ora maca ing sira kabeh sapa ahadun wong suci dupura kuli sholatin sakwisi saben-saben sholat illa ja'altu angin dadosaken ingsun aljannata ing swarga maswahu ing panggonani ahad alama ing atasi barang kanakang ono sopo ahad iku fihi tetep ing dalema waskan tuhulan manggonaken sopo ingsun hu ing ahad hadirotal kudesi ing swarga hadirotal kudesi wanadur tulan ningali ingsun ilaihi maring ahad bi'ainil matmunati kelawan peningal kesenengan fi kulli yaumin ing kelafi bi'aini kelawan peningal ingsun al matmunati tegesi nopo kang matmunah kang den simpen fi kulli yaumin ing dalem saben-saben dino sabaina marroh
ing pitung puluh ambalan wakodo itulah nekani soko ingsun lahu maring ahad kula yaumin saben-saben dino sabaina hajatan ing pitung puluh hajat wa adenaha utawi luih asor-asore sabaina marah al mawfiratu ampunan wa atuhu lan ngerekso soko ingsun ing ahad ning kuli aduin saben-saben mungsuh wa hasidin lan wong kang drengki wa nasur tuhu lan nulungi sapa ingsun ing ahad. Masya Allah, Kanjeng Nabi nek dawuh iki dawuh Allah Taala qala Allah Taala bi haliftu niki wa Kanjeng Nabi yang salipun dawuhaken nggih nganti Gusti Allah iku koyo janji ten Kanjeng Nabi sapa bae sing maca Fatihah ayat kursi Sahidallahu niku wau sampak innadina indallahil islam kulillahumma gistuya niku tenggeni surat Ali Imran sampak bihoiri hisab lu jari nidawi Gusti Kanjeng Nabi Allah Ta'ala sing dawu suwargo meni panggunani ditingali kelawan peningal ingkang penuh kasih sayang apa maneh yang sing koyok ngoten niki wau dijogo uripe, dituruti apa sing dadi karepe, apa dijogo saking tiang ingkang dengki, ditulungi saking tiang-tiang ingkang anggadai sifat permusuhan. Ngaten malah para mitra suara kiri yang kami hormati, wonten dawuh ingkang dipunterangaken kalian panjenengane Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam sijine dina niku sahabate Kanjeng Nabi namine Mu'ad bin Jabal. Mu'ad bin Jabal niki wau dadak nggih insyaallah ngaten critane telat angsali salat Jumat. Bareng ngoten dumugi dateng Kanjeng Nabi kali mular. Kanjeng Nabi kula niki wau dadak telat mboten salat Jumat ngoten. Kena apa pun kok telat? Kulo dicegat kali tiang Yahudi oleh utang kulo kata. Terus kulo ditahan sampai kulo mboten noman sholat Jumat niki wau. Jari Kanjeng Nabi Mu'ad, sampean lak wis tak wurui. Ala u'allimuki, ala u'allimuka doaan. Kon lak wis tak wurui sih. Si jini dungo, pada ubihi dungo. Kalau kana alaika amsalul jibali minat dain qodohullahu ta'ala senajana tak utangmu sak gunung Allah Ta'ala bakal ngurai awakmu dalan iso nyaur napa Kanjeng Nabi jare Mu'ad bin Jabal nggih Kanjeng Nabi kula ampun sampan mulangi ngoten kula dawuh Kanjeng Nabi wacan yo ulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasya watan siul mulka mimman tasa watu izu man tasa watu dillu man tasa biatikal khair innaka ala kulli syai'in qadir tulijul laila fin nahari watulijul naharu fin laili watukhrijul hayya minal mayyiti watukhrijul mayyita minal hayyi watarzuku man tasa ubi huayri khisab. Sampean Mu'ad nek mari salat nang iku sampean maca senajan utang sampean sak gunung Allah Ta'ala bakal maringi kon bisa nyaur niku katise Kanjeng Nabi akhrajah Tabrani nggih dados napa sing diwucalaken kali Kanjeng Nabi mboten namung kangge besok ngantos kebutuhane menungso ana dunya wong iki keadaane kaya ngene malah wonten sahabati Kanjeng Nabi namine Abu Umamah. Abu Umamah niku nggih ngoten mari salat gak mulih dadak terus ana masjid sampak Kanjeng Nabi sampun badhe kundur Abu Umamah sik tetep ana jerone masjid gak mulih-mulih sampak awan didelok Kanjeng Nabi sik ana maneh Abu Umamah pancen dalemi Kanjeng Nabi cedhek kali masjid ditingali malih sik ana Abu Umamah. Akhirnya Abu Umamah ditakoni kali Kanjeng Nabi. Abu Umamah, sampean kok dak mulih-mulih lho, sakniki dak yo usume wong wayahe nyambut gawe. Nah, kon kok dak mulih-mulih?
Kanjeng Nabi kula ajri kula mboten wantun wangsul. Lapo dak wani mule? Tamu kula kata Kanjeng Nabi. Ya enak ya ake tamu nire omae. Dapat tamu nopo Kanjeng Nabi, wong tamu kula kata niku sami nagi pang dateng kula. Jere Kanjeng Nabi lah ya Bu Mama, biyen lak wis tak wuruki sih. Ngoten. Donga nek mari salat. Yo nyambut gawe yo wae, yo ambek donga wong kene nyambut gawe cuculan. Yo ibarate koyo apa sih wong sing tuntun rezekiku Allah. Tapi yo njaluk kok menawa utang sampeyan iki mau cek nang iso disauri kabeh oleh rezeki saka ngarsane Allah Taala. Donga napa Kanjeng Nabi? Nah, Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hazan. Wa'udhu bika minal ajzi wal kasal. Wa'udhu bika minal jubni wal bukhli. Wa'udhu bika min gholabati dain wa kohri rijal. Wiku diwuruk kali Kanjeng Nabi. Di Kanjeng Nabi oleh murui datang umate dungo sampak gampangnya nyawurutan lu diwuruk. Allahumma inni a'udhu bika minal hammi wal hazan. Jika sumpah hati ini wa'udhu bika minal ajzi wal kasal. Cik mboten napes, mboten males nyambut kaya ini. Wa'udhu bika minal jubni wal bukli. Nek wis duit-duit cik mboten medit. Wa'udhu bika min gholabati dain. Ya Allah mugi kula panjenengan lindungi saking terlilit hutang. Wa qohri rijal. Niki para mitra Suara Kiri yang kami hormati. Kanjeng Nabi apa meneh donga niki wau nek kita suwunaken ten Allah Taala badane kita salat. Malah ngriki wau janjine Kanjeng Nabi dawuh Allah Taala kados mekaten. Wan nasai wa ibnu Hibban qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man qara'a ayatal kursi tuburu kulli salatin maktubatin lam yamna lam yamna'hu min dukhuli jannah illa ayyamuta. Jari dawuh Gusti Kanjeng Nabi, manutangi sapane wong ora atang gelem maca sapa ayat al-kursi ing ayat kursi. Ora mboten angel lah wong kita waca, nggih. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Saben-saben mantun salat wajib lam yamna'hu mongko urang nyegah ing wong mintuhulil jannati saking melbu swarga illa ayyamuta angin opo yen to mati sapa wong tegese besok nek kapan kita niki badane pecah bakal diparingi Allah Taala swargane Allah Taala kapan kita gelem ben mantun salat maca ayat kursi. Tapi hadis-hadis sing koyok ngeten niki wis disusun kali para kiai singgek no kita niki karek moco wis nggih ten kene napa nika pasolatan ten kene donga-donga badane salat diurutno apa bae yo sing kita waca mulai istighfar zikir la ilaha illallah wahdahu la syarikalah niku wau Fatihah ayat kursi lajeng napa nggih ditutupno sahidallahu tutup nomane kulilahu masa terus sih wis ditoto sing apik ngantos tasbih 33 tahmid 33 takbir 33 lajeng ngoten dipungkasi zikir la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wau kita wis karek ngamal noi ngaten mulane ngene nek menawi kita angen-angen pemane nek umur pun tuwa-tuwa lak ngoten nanti sih parane menungso ngoten mboten kok kita niku urip sak terus nek donya mboten kita niki bakal mulai enak mboten besok ya apa sak niki kita carane kita padus ngaten nah iki wis diwuruk kabeh lewat dawuhe Kanjeng Nabi enak kanggo kita dhewe lah sing gak gelem wiritan ya dak oleh apa-apa lah ngoten terus ono hadis-hadise keterangane mari salat dimoleren wiritan donga sing diterangake niki wau sahih kabeh hadise ngaten wa abu ya'la qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salasun utawi telung perkara man utawi sapane wong
aja akan mekani sapa wong bihina kelawan telu ma'al imani sarpane iman. Ini percaya. Dakhola mongko mlebu sapa wong min ayyi abwabil jannati saking endi panggonan swarga saakan karep sapa wong wazuwija lantun nikahaken tegese den paringi bojo sapa wong minal khuril ain saking widodari khuril ain kang napa jare tiyang ngarani lolok-lolok mripate haitsu saa kang karep sapa wong ngaten sop apa mawon telu niki wau jare dawuhe Kanjeng Nabi ana telung perkara wong nek gelem nglakoni dibarengi kelawan percaya wong iku bakal mlebu swarga ndi sing dikarepno. Swiji iku man wong afa kang nyepura sapa wong anko tilihi saking wong kang mateni wong. Nah niki yo yo pancen kelakuan abot ngaten nggih. Nek nurut agama Islam lah wong sing mateni dipateni nek nurut prosedur yang benar lewat tata aturan hukum yang berlaku. Dadak wong iki gelem nyepura lho masyaallah. Ngaten. Waman lan saplan wong ada kang nyaur sapa wong dainan ing utang kofian kelawan samar tegese wong sing gelem nyauri utangi kelawan nopo nggih alon-alon la umpamane enteng dak kate ana sing abutno. Waman qoroa lan wong qoroa kang maca sapa wong dubura kuli salatin maktubatin marine salat wajib gelem maca asyara marot ambal ping 10 apa sing diwaca kul huwallahu ahad nggih surat ikhlas kul huwallahu ahad niku saakhire diwaca ping 10 wuh dikongkon milih meneh endi lawange swarga sing dikarepno wa Abu Dawud wa Tirmidzi kala amaroni wis ngongkon Kanjeng Nabi ngongkon terus dawuh Imam Tirmidzi saking Ubah bin Amir aku lho dikongkon karo Kanjeng Nabi an atro al muawwidzati dubura kulli salatin nggih dikengken maca surat muawwidzataini kul a'udzu birabbil falak kalian kul a'udzu birabbin nas saben-saben mantun salat dicoto niki kabeh niat kursi kul hu bil falak binas ngoten wa warotil tahlil lan tumeka apa at-tahlilu maca tahlil la ilaha illallah ping pira asyara marratin 10 ambalan paling titike 10 ambalan la ilaha illallah diwuruk tibake kali Kanjeng Nabi. Dadi mboten kok gaenani para kiai, tapi ku dawuhe Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kita saged ngelampahi lan mugi-mugi wonten manfaatipun. Wa khugiya wallahu a'lam bisawab. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa amalan mutakobbala wa rizqon halalan thayyiban wasi'a wa waladan soliha. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jamilna bil afiyah ya arhamar rahimin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.